1.200 itu sama dengan taruhlah 500.000. Sekitar 500.000, 600.000 satu dompol ini, Mas, ya. Teman-teman sekalian, satu dompol 600.000 dengan menggunakan kotoran ayam, teman-teman, kotoran ayam yang baru diangkat dari kandang ayam ya, kandang ayam. Ini cuma disawur-sawurkan saja udah beres. Ini namanya ontong pisang atau jantung. Ini orang-orang Suriname belum pada tahu kalau ini bisa dimasak ya. Nah, mereka bilang kita nggragas orang Indonesia. Masa kayak gitu dimakan ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, selamat berjumpa lagi dengan saya Latif dari Surindo Family Channel. Teman-teman sekalian, pemirsa yang budiman dimanapun Anda berada, hari ini kita mencoba mengunjungi salah satu petani kita dari Suriname ya, yang menanam tidak begitu luas tanamannya. Ada kasava atau singkong, kemudian ada bana atau pisang, kemudian ada ya beberapa macam tanaman lah yang setiap hari bisa dihasilkan dari kebun itu untuk keperluan sehari-hari. Kita nanti mencoba untuk ngobrol dengan salah satu petani kita yang saya sendiri ikut membantu di sini ya. Baik, ikuti ya kegiatan kami di pagi hari ini bersama Pak Reginald Juan. Oke, ikuti. Dengan Pak Reginald, salah satu petani kita yang ya sukses lah, dikatakan sukses di Suriname. Sugeng enjing Pak Reginald, selamat esuk. Selamat esuk. Iya, esuk-esuk wis keringetan ya. Nggih, ora yamin iki kedisian panas. Panas repot ya. Oke. Iki nandur apa ya, Pak? Nandur apa ya? Nandur ya kasava ya. Ya, kasava. Kasava iku telo nggih. Telo ya. Nek cara Indonesia telo. Telo iku ngecep-ngecepke bonggol bana. Oke. Bana iku mbah pisang. Bana pisang ya. Pisang. Heeh, niku. Eigen gebrek of didol apa kepiye? Iki. Nah iki kanggone dhewe, Pak. Oh, kanggone dhewe. Nggih. Kanggone dhewe iki ya ora tak dol iki, bakale ya tak apa bojone kula iki duwe dodolan nggih. Oh, ngono. Heeh, timbang tuku-tuku telo rono-rono ya nandur dhewe. Nandur dhewe. Heeh. Lumayan nggih. Iya. Iku dodolane apa wae ning warung. Ini duwe warung ya? Warung. Nggih. Yen dodolane ya nek telo iki nandur ya dodol telo. Heeh. Iku apa gedang iku pisang niku kayak gedang goreng bakapana ya. Gedang nggih bakapana celakane. Niku timbange tuku ya nandur-nandur dhewe lah. Iya. Mana ndeloke petani ning Suriname ya, Pak. Saiki nek jane kanse gede banget ya. Telo saiki saka piro, Pak? Tekan 1.500. Iki nak saiki iki 2.000-an iki. 2.000 SRD. Nggih, 2.000 SRD. 2.000 SRD nek cara rupiah piro iki? Ya 1.000 sejuta ya? Nggih. Nggih kita. Sejutaan. Ketok. Iku bobotnya 40 kilo ya. Nggih. Berarti nek sakilone piro? Piro ya? Iku perlu sik dihitung. Nggih, 50-an ngono nggih. 50 ya. 50 Nggih, SD, 50 50 SD nggih, ya. Sak kilo. Ya sekitar 25.000 30.000 sekilo ya. Nek cara Indonesia ya. Nggih. 30.000 larang banget ya, Pak. Nek Indonesia Larang ku nek lagi larang-larang itu 1.500, 1.500. 1.500 kono ya, ora 1.500 kene. 1.500 rupiah. Jadi urung tekan 1.000 blas. Lah nggih. Lah nang kene sekilo, 1 kilo itu, teman-teman sekalian, bisa sampai 30.000 ya 1 kilo. Lah bayangkan, padahal tanah luas banget ya, luas. Lebar, luas ya. Itu kalau ditanamin singkong semuanya, kalau panen itu luar biasa. Pak Rehinal ini salah satu petani yang sukses di Suriname, punya warung makan, ya toh, restoran, setiap tahun ke Indonesia karena anak beliau, putra beliau berada di Indonesia dan sekarang sudah menikah dengan orang Indonesia, sekarang tinggal di Belanda ya, di Belanda. Kemarin saja keluarga dari Indonesia menjenguk ke sini, ke Suriname, selama 3 bulan di sini. Nah, luar biasa. Sak liyane telo apa, Pak? Bana ya, mau Mbak? Bana ya. Nggih, Bana iku saben sak kilo piro saiki? Saiki nah sak kilo 40 saiki. 40 SRD. Nggih, 40 SRD sekilo. Lah nek sak bos kae piro? Pirang kilo? Iki sing ndek kula iki ora patok gedhe niki. Iki elek-elek ya 15, 15 kilo ya. 17 kilo. Nek enek sing rada gedhe Ya saiki enek digawe sak 20. wenek-weneke 10 kilo lah ya. Nggih, 10 kilo. 10 kilo mal piro mau? Mal 40. 40 berarti piro? 400. 400 SRD satu Nggih, iku satu sing 10. tundun. Nggih. Satu tundun pisang 400 SRD. Kalau di Indonesia berarti 200.000. 200.000. Padahal sangat mudah sekali lah ngencep ya. Ngencep ke saben esuk 10 10 10 wis Nggih, piro Pak. Wae iku. Nggih. Inilah Makmurnya Suriname, teman sekalian, dan itu pasti laku gitu. Mesti payu ya, Pak, ya. Nggih, mesti payu. Malah oke sing Butuhke golek kabeh. iku, malah bingung sing golek Lah, iku. iki wayahe telo barang karo iku pana wayahe enggak Wayahe enek larang iki. ya? Larang nggih. Skaars ya, cara Suriname skaars ya, langka gitu ya. Nggih. Jadi sementara ya apa namanya, telo sama bana ya, Pak. Nggih. Lihat-lihatnya Ya Ya. nek lombok kae ya ora akeh wit lombok, lombok. Nek lombok sosok nggo kegebrek lah ya. Ora di koyo bana karo telo iku. Enggak. Oke, Pak Rehinal, saiki diduduke tandurannya, Pak, sing kita kira-kira bisa di nganu untuk dibisniskan banget ya. Yuk, oke. Eneng gedang kluthuk, Pak. Iki gedang apa iki? Iki gedang ya celane gedang apa ya, abang iki. Oh, Abang. Ora Iki nek kluthuk cara ora. Kene, cara Suriname celane inggih bakbah. Oh, inggih bakbah iku rupane kaya ngono. Bakbah. Oke. Heeh. Tapi rasanya enak jere ya. Iki legi iki. Legi. Oke. Nek kadung mateng ngono iso rada kuning-kuning saithik. Iso legi niku. Ya, teman-teman, ini ada laos, ya. Laos. Laos. Laos ini sekarang saiki barang larang, Pak. Sekilo aku krungu 75. Nggih. Iya, 75 Enek, nggih. Kula nak tuku 2 kilo 150 tok. Iya. 150. Teman-teman, Antas 2 kilo iku. Laos, kalau kita budidaya laos di Suriname itu waktu cuma 2 tahun ya. 2 tahun bisa panen. Coba satu dompol ini bisa sampai bisa pirang kilo kira-kira, ongeveer ya. Ya tekan Iki ya. mestine 20 kiloan ya. Nggih, 20 kiloan enak iki. 20 kilo. 20 kilo kali tadi berapa tadi? Kali 60. 70 nggih. 60-an lah, dibikin 60. 2 kali 6. Wis piro nggih? 1.200. Nggih. 1.200 nggih. Hah? 12, 1.200. Nggih. Kalau 20 kilo ya. Kalau 20 kilo. Nggih. 1.200 itu sama dengan taruhlah 500.000. Sekitar 500.000, 600.000. Satu dompol ini, Mas, ya. Teman-teman sekalian, satu dompol 600.000 di Indonesia. Luar biasa. Padahal kalau kita apa nanam ya berjarak-jarak ya 2 tahun lah ini, mungkin 2 tahun wis panen ya, Pak. Nggih, sadurunge ya enak. Ya. Panen. Urung tekan 2 tahun wis panen. Iya. Yuk, terus. Ini Singkong yang siap panen, teman-teman sekalian. Ya. Ya, iki wis wayahe ngundhuh niki. Ya, pirang sasi, Pak, nek singkong iki? Iki enek ya 8 sasian, 9 sasi. 8 sasian ya. Nggih. Iku digawe normal kene samono ya. Nggih, sakmono nggih. Oke. 9 sasi. Kira-kira isine iku sak sak wit iku pirang, eneng 2 kilo? Enek nggih. Eneng ya? Enek. Enek. Apa arep jajal waktu isih enom sih ya, isih enom. Iki enom iki, Pak. Heeh. Nggih, Isih enom ora eman-eman. Ngono nek rada tua kapan-kapan tak review Nggih. singkonge wong Suriname kaya. Eneng singkong kuning, singkong putih gitu. Ini pisang yang siap dibudidayakan ini, yang baru kita ceblokkan, kita tanam ya. Ini luar biasa. Jadi harganya sekarang lagi meroket. Selain itu juga Pak Rehinal menanam talas ya. Talas ini lain-lain ya. Di sini ada beberapa macam talas. Ini talas namanya talas apa? Tayawiri ya? Tayar belat nggih. Tayar belat. Ini yang mahal sekali, teman-teman, di pasaran. Piro, Pak, sak unting, Pak? Ora ngerti rekan. Enek enek 50-an iki sak unting. 50 SRD. Nggih, 50 SRD. Isine paling-paling limo ya. Nggih, sing akeh ya, nak gede-gede lima. Lima, 5 ler ya, 5 batang, teman-teman. Iki cek cilik-cilik ya. Itu harganya sekitar 25.000 ya. Ini 5 batang. Coba kita nanam segini saja, nanti kalau sudah tumbuh bagus itu bisa sampai berapa unting ya, berapa unting. Itu yang menjadi wonder lah, wonder itu heran di Suriname luar biasa ya. Yo, teman-teman. Oh, ini ya. Ini satu tundun. Kebetulan ini kurang baik ya, Pak Reginal. Lah, Ora ora pati apik ya. Enggak, iki wae terangan ta kita. Lah ya. Heeh. Kurang air waktu itulah, kurang hujan ya. Nggih. Ini bisa sampai 10 kilo ya, 10 kiloan. Ada berapa nggih. Ya, batang? 10 punjul ya, punjul iki. Banyak. Banyak batang ini udah cangkok-cangkok kayak gini karena takut kena angin roboh ya. Lah, nanti kita coba cari bibit yang unggul. Bibit unggul itu yang masanya sedikit tapi buahnya besar. Jadi nggak terlalu lama tapi panen cepat gitu. Oke, Pak Reginal, ini cara coro nganune ngemese kepiye iki, Pak? Karo mes apa? Pak, mes koral apa apa? Mes pitik iki, mes iki. Aku ndeloke kok mes pitik ya. Nggih, mes pitik ngene iki. Nih. Iki mes ngene iki. Cara dengan menggunakan kotoran ayam, teman-teman. Kotoran ayam yang baru diangkat dari kandang ayam ya, kandang ayam. Ini cuma disawur-sawurkan saja udah beres. Ini namanya ontong pisang atau jantung. Ini orang-orang Suriname belum pada tahu kalau ini bisa dimasak ya. Nah, mereka bilang kita ngeragas orang Indonesia, masa kayak gitu dimakan ya. Tapi padahal kalau tahu khasiatnya ya dan rasanya kayak apa, wah, orang Suriname kayaknya sudah tidak ada ontong lagi. Wah, peti-peti wong ya, Pak. Nah, ini kebetulan masih dibuak-buak di sini nih ya. Kalau sudah agak panjang ini dibuak ya. Nanti bisa kita ambil untuk kita masak. Yuk, kita review lomboknya, Lombok, cabai. Ya, teman-teman, kita lihat tanaman cabenya Pak Rehinal ini. Namanya Madam Sonet, Pak. Iki jenenge apa iki? Ya, Madam Sonet lah ya. Madam Sonet, rata-rata Madam Sonet di Suriname. Nggih. Besar dan pedes gitu. Pedes nggih. Niki kuning napa abang, Pak? Iki sing abang. Oh, abang. Kabeh iki abang iki. Sing kuning ora duwe. Ini Pak Rehinal juga sudah menyiapkan bibit-bibit apa namanya? Pohon pisang ini. Pohon pisangnya siap dibudidayakan ini, sudah disiapkan oleh Pak Rehinal. Wah, kayak banget. Jadi kono negor direct langsung ditanam yang lain. Nggih. Ya, emang. Iki arep tak li rono nggih. Apa? Iki arep tak li nang kono, sing kono. Oh, tak jane ngene ta ben rada gedhe ben gelis. Iki telo kuning kaya iki ya, Pak? Telo kuning. Sing kene kuning iku cendik-cendik ta. Iku telo. Iku bedanya apa, Pak? Per kilo apa? Ya kuning telane. Nah, rasanya tetap podo ya? Padha. Ijek guri nak kula ya ngrasake ijek guri telo kuning. Sing kuning. Nggih. Nek En digoreng coro prese iku larang ndi? Ijek larang telo kuning, Pak. Kuning. Nggih. Telo kuning larang. Heeh. Dikanggokke gawe kae to, Pak, keripik kae lho. Oh ya, keripik singkong. Sing akeh gawe keripik iki. Lan ora oke wong nandur telo kuning watake ya, Pak. Apa oke saiki? Ya oke, tapi nganggokke to, sing dinganggokke tenanan to, sing tukang gawe-gawe keripik-keripik iku nukoni iki. Iya. Cara diukur iki kebone sampean sing cilik, ya ora cilik ya, ngomongnya cilik mesin Cilik. Eneng 40 karo 50 ya, Pak. Ora tekan. Sing dawane rono, ronone nak ngene 20. 20. 20. 20 meter Nak terus. Dawane iku ketoke 50. 50 ya. 50 nih. 50 mungsu 20 ditanduri warna-warna bisa menghasilkan jutaan. Ya toh, bisa menghasilkan jutaan. Wah, makanya setiap tahun ke Indonesia. Ora dhewean karo ibune karo putu-putune. Wah, luar biasa. Nek nang Indonesia nang bawah ndi, Pak? Mojokerto ya? Mojokerto nggih sing. Mojokerto. Nah, teman-teman sekalian, ini jadi Pak Reginal setiap tahun ke Mojokerto untuk vakansi atau liburan, nengok saudara yang ada di sana. Oke. Samping itu juga ada semangka ini. Semangka nggih. Pak Reginal menanam semangka. Kalau di Indonesia Tukulan namanya iku. Iki tumpang tukulan apa nggih. Namanya? Tanaman apa? Tumpang, oh, apa tumpang tini? Tumpang sari. Niku sampe pentile barang ya, San. Iya. Niku sampe pentile. Niku apa? Tumpang Cilik tapi cek cilik. Tumpang sari itu kita nanam sesuatu terus ditumpangin dengan yang lain itulah ya. Apa istilah pertaniannya itu? Jadi bisa dimanfaatkan, misalnya singkong di tengah-tengahnya ada pohon lombok gitu. Oh, pohon cabai. Kulan Ini nih. Singkong di tengah-tengahnya ada pohon tanaman apa namanya, semangka. Padahal tidak ditanam, ini cuma disebar saja ya, Pak. Nggih ya, tukulan biyen Tukulan. Biyen nandure semangka kene to, tukul. Oh, terus Tukul ana di sing rumah. Bosok semangka lah saiki marah nandur telo iki malah tukul iki. Iya. Ya begitulah Suriname ya, teman-teman sekalian. Jadi tanahnya subur, rakyatnya makmur ya. Kayak pokoknya sesuai konsep Islam baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur ya. Ah, tadi uripe orang gringsang, tidak banyak persaingan. Di sini semua nggak ada istilahnya gap, gap, gap nggak ada sket-set nggak ada. Antara yang kaya dan miskin nggak ada perbedaan itu. Semua punya mobil, semua punya rumah, semua punya. Nek Indonesia, gitu, yang kaya-kaya, yang miskin-miskin, gitu. Neng kene original. Umahe tingkat-tingkat biasa wae kaya petani kebun, gitu. Nggih. Nek dibayangke karo nek dibandingke karo aku ya yes biasa. Pak Original duwe mobil, aku duwe mobil ngono. Jadi ora eneng perbedaan yang kaya dengan yang miskin atau yang punya pangkat dengan yang tidak punya pangkat. Itulah Suriname. Negara dengan berpenduduk 600.000 ya, yang luas wilayahnya itu sekitar lebih luas dari Pulau Jawa ya, dan rakyatnya multi etnis, tidak cuma orang Jawa saja, ada orang Kreol, ada orang Cina, orang India, orang Marokan, orang wis pokoknya kumpul. Kumpul jadi satu di Suriname, hidup berdampingan, damai sejahtera. Tidak ada istilah rasis, tidak ada istilah perbedaan ini dan itu, punya mereka bersatu padu membangun Suriname. Itu saja, teman-teman, yang bisa kita liput pada pagi hari ini, mudah-mudahan manfaat. Selain itu juga saya informasikan ini ada kerjasama antara Indonesia dengan Suriname tentang pertanian. Insya Allah akan sedang kita gagas ya antara pemerintahan Suriname dengan pemerintah Indonesia yang nantinya akan mengambil tenaga-tenaga ahli dari Indonesia berikut para pekerja dari Indonesia. Karena disinyalir tahun 2028 di Suriname ini sudah ditemukan sumber minyak yang luar biasa. 120.000 barel per hari ya. 120.000 barel per hari itu bisa diproduksi di Suriname. Bayangkan. Suriname akan seperti Dubai. Yuk, ikuti terus ya konten-konten kami. Jangan lupa like, comment, subscribe, dan share. Mudah-mudahan konten ini bermanfaat untuk kita semua. Akhirnya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pak Reginal, dadah dhisik. Ya, matur nuwun, Pak Reginal.